Kur? Nyangon wedhus Wedhus tuku anyar po. oleh gue ading wanehi. Oh, wenehi maksudnya bantuan ora po? Ya yo kayane yo bantuan. Kowe kon ngopeni Iya, loro. loro. Lah ngopri nang ngopeni kok wedhus lanang kok kuwi nang Nah yo sing wadon manak lah ngalapanake. nah lanang ku dalep besare yo. Wong kesuwen besar. Ngopeni sing wadon anake engko anak pertama nang kowe. Iya, Iya. Lah kok ora dikandang? nek iki digawekake arep tak gawekake. Oh. Lah engko bengi nang kene iki. Iya, Hah, ndrawasi engko dinganu asu kene kowe cokono asu. Dikira asu gagar engko. yo tunggune ra tekan. Iki pawakan cilik-cilik e wedhuse. Apa iya? Iya. Ngomong wedhus barang wanehi. Nah iya. Lah main begar kowe aja cancang ra, begar kok dicancang karo Nah. kowe yo. Nah ora dicancang do ada sapa mrono-mrono. Ya pano ora wong ora ana tanduran apa-apa paling suket kabeh kok. Men rono-mrono begar cepet gedhe wedhuse. Begar dicancang karo kowe yo. Nekso panasan wit mau. Lah wedhuse kok perneka cilik-cilik kok ora. Iya, nyong mulai gue wis ana wedhus sing Lah sing anu sapa? ya gue wong wadon nyong. Gue wedhus gue ngopeni apa di. Ora ngerti. Ngopeni jane ngopeni kuwi yo. Wadon kok manakan Yo gara-gara nyong mulai gue wis ana wedhus loro. Oh iya. Yo Apa bantuan apa beri yo? yo yo bantuan boy yo ya. Nyong mulai gue wis ana wedhus. Oh iya. Wis loro yo. Gue lanang gue wadon gue nyong moro-moro lah. Ndak ana wedhus mah. Iya, ya ana wedhus loro. Kon ngopeni. Gue ngopeni. Cilik e wedhuse pawakane kok. Iya. Kayane yo cilik gede yo. Barang kon Iya. ngopeni yo saanane lah. Iya. Nah, leboke ngumar ya ngene wis gak kandang. Nah iki mulane tak cancangke koyo ngono urung digaweke kandang. Aduh konone burung gak kandang moro-moro ditekani wedhus yo angel kok. Ya iya. Nyong enopo kan nah nek ana wedhus nah priye mau ngandange. Hari-hari nang cancang nang kebon sok kan kuwatir dong ono asu. Sok dengan asu kan rawasi. Lah janjine priye kono ngomong iku apa kon nggaduh apa digaduh apa mbayi dinasi kowe kuwe. Digaduh nangku kapan manak yo sing gadung kok oleh wedhus pertama. Nangku nek kapan manak loro yo kok sidadang. Kowe kok ngomong kandha anak anake parwedang kowe wong wedhus lanang apa gelem anak? Kuwi lanang kabeh kok manak. Ora ndelok wujude barange ora ndelok wujude barang. Nang lanang wadon iso manak wong lanang kabeh kok. Lamono lanang yo Nah iya, mbana kok ana ngikuti wedhus ayam. loro kena sidadang puwo. Ayam lanang kok kon ngenduk ya ora iso padane koyo wedhus kok. Lanang kabeh kok manak kok. Iki kok. Aku ngerti niki sing cilik ya wadon. Lanang kabeh. Kono kok tak tiliki kok lanang kabeh. Berarti yo ngono. Gun kabeh dong gedhe bae ngan didol ngan badene paru randeo. Ya kayane iya. Nah iya. Ngopeni bae kok. Iya. Wis sore iki nyong wedhus tak daretake, Dik. Penarit. Iya. Lah wis dingon kowe jan daretake yo. Salah. Makan. Oh iya wis. Narit.